Iya, mangkat. Ada orang kuat. Monggo. Banyak mau joget lagi sini. Ayo. Siap, Mas. Aku ra tahan pengen ngrasakne pacaran. Apa yo bener rasane enak tenan. Jajal sepisan sing marai cah edan-edan. Lah kok siraku sing payu oleh kamplengan. Atau mbok Kamplengan. curhat ning sing mbok lek durung rapi jombemo. Lah terus piye pacaran kon lola lola. Dasare simbo biyen lulusan pondok kudu sing kecek jo sampai minggu-minggu. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Timbang engko pae maniki selak nesu. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Rabeno tombo budal gawe kebutuh. Loro disit. Bo ketimbang kumat setepu jebret bo tentang golek omanku. Wis tembok masih ora patek lemu sikat bo selagi perut rapayu kaya Mas Yoto. Bareng harga nada. Apa yo bener rasane enak tenan. Jajal sepisan sing marai cah edan. Lakok siraku sing payu oleh kamplengan. Curhat ning simbo lek durung rapi jombemo. Lah terus piye pacaran kok lola lola. Dasare simbo biyen lulusan pondok kudune kenceng jo sampai minggu-minggu. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Timbang engko pae maniki selak nesu. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Rabeno tombo budal gawe kebutuh. Wis loro tambah maning loro. Bo ketimbang kumat setep cepet bo tendang golek omanku. Wis tombo masih ora patek lemu sikat bo selagi sut rapayu. Oh, ini lagu orang kuat yang sempat memporak-porandakan dunia entertainment media atau juga panggung-panggung. Kali ini ditarik atau diaransemen bersama Arganda Music Production.